A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hajati Ibu Sawit, Ibu Rebut Wahidi, kula panjenengan pinangka anak seni Gusti Allah ingkang hanglebar luari ingkang ngleksanakaken panjenenganipun Bapak Eko lillahi ta'ala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Hajati mekaten sampun kaleksanan nadar soho punagrinipun Ibu Rebut Wahidi. Insya Allah mugi-mugi Bobo Rebut Wahidi sak keluarga tansah sinandung karaharjun melampah kanthi sae pikantuk rejeki ingkang kathah barokah sak majengipun. Sak wangsuli dumateng panjenenganipun Bobo Eko sak rombongan saking keluarga saestu ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami anggenipun sampun sami angleksanani menapa ingkang dados punagrinipun Ibu Rebut Wahidi. Insyaallah kula panjenengan pinangka pasiksen sampun lebar luar nggih Pak. Nggih Pak, kula wadani malih sampun lebar luar nggih. Nggih matur nuwun. Alhamdulillahirabbil alamin. Kejawi saking punika matur dhateng para pamriksa Sora Maja Muda-mudi kula nyuwun tulung monggo sareng-sareng dipun jagi lampahipun beksan dolalak putri awit mboten kuwawi rancak lancar menawi mboten kasurung pambiyantu saking panjenengan sekalian. Matur dhateng Bapak Eko anggenipun labut mantos jam pinten mangke Pak puputipun? Nggih. Insyaallah menawi mboten wonten alangan menika badhe labuh ndolalak putri ngantos dumugi jam sekawan 3 menit. Pramila mbok bilih ing samangke wonten salah satunggaling raja muda-mudi ingkang tesih dereng marem saged panjenengan menika menghubungi Bapak Eko nanggap wonten ing dalem panjenengan. Mboten larang saestu murah ugelipun samangke Bapak Eko dipun paringi bensin kalih nggih tumbas uyah. Ngaten to Pak dene mawon sedaya kekirangan saestu kula nyuwun lumuntring sih samudra bangsami. Sugeng pamiyatan monggo kalajengaken usikum wa nafsi bitaqullah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo sampun Pak. Monggo cekap katur. Ngaturaken panuwun ingkang kambedan dumateng Bapak ing sampun ngaturaken luaring punagi saking keluarga ageng Roko Rebut Wahidi atas putranipun putra pawestanipun Nimas Ayu Iva Astila Anugerah dumateng Bapak estu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pindan. Semoga dipun sangge para tamu ingkang kewapan. Semoga wilujeng mirsani malih nggih dumugi emangke sakderipun tabuh beduk luhur nggih. Sakderipun tabuh beduk luhur. Oh niki Jumat iki. Aduh, nanti kleru, nanti serak kelingan. Sak tebang yuk mulih. Simbah kon mulih sak tebang, yuk simbah kon kondur. Ya, apa Mas Haji tebange? Lewong, ya. Oje.
Monggo. Dan ini alhamdulillah ini dirawui bintang penyanyi idola yang sangat populer terkenal Mbak Eni Jos. Oke, alhamdulillah kok selong ngono maksudnya ngono. Jian wis luar biasa. Ya Mbak Eni Jos, ndak apa-apa, kita hibur sederek-sederek lalatan sijo semono. Yondo Eni dengan jumeneng ndak apa-apa. Monggo. Dawuh Pak De. Ben gayeng. Monggo. Yo, sing kompak, sing semangat. Lagu Pamungkas di season yang pertama dari Kaula Muda. Semoga selepas itu nanti Sibah kondur amargi situasinya di kondisi karena hari ini hari Jumat. Monggo. Langsung Mas, monggo. Kaula Muda. Ojo kesuwen mergo dinane Jumat. Yo, langsungan. Sabtu pandita ratu mangeslin lampun dadya sisihanku mugi Gusti nglilani tresnaku udatan kinomo mati. Kaula Muda. Ayo Mas, ayo.
Sembah nuwun tan bulan konjo malagi dipateng Rokomas Ribut Waidi adalah Ibu Semia pengesampun kasoni bali kalau sak konjo.
manis pambokane kok baeti